campur sari kang biasa dumadi saking rong werni kroncong karawitan prakateng Kapurajaya yakti mijil saking jero Surabaya lalure budaya Jawi pamrejimen lestari Prakanca lemasana mak kita yo Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Puji kelawan syukur kangge pati rasanipun Gusti ingkang maha mirahmat janing suka pepanggihan saged makembal manunggal silaturahim wonten dalemipun panjenenganipun Bapak Sutrisno dalah Ibu Anik Sagotrah. Wonten ing Jalan Raya Wiyung nomor 11 Surabaya wonten ing kalenggahan dalu punika. Kabareng ngislamaken utawi ngitanaken ingkang putra sesilihipun anak Mas Bagus Satur Wisnu Wardana ing mangajab ingkang putra ingkang sampun kakitan kala wau ing samangke mugi tansah migunani dumateng tansah ngabekti dumateng tiyang sepahipun migunani dumateng nusa bangsa tuwin agaminipun. Amin amin Allahumma amin. Sampun lenggah para tamu kakung semono putri keparang manak swan ngabiyantara kadang-kadang campur sari Kapurajaya
pimpinan panjenenganipun saaliman pribadi ing mijil saking jeruk Gang 3 Lakar Santri Surabaya nyengkuyung anggenipun hamangga gati netepi karya. Wonten ing talenggahan dalu punika Gapura Jaya Campursarinya Indonesia nyuwanaken artis-artis campursari ugi artis-artis dangdut saking TVRI Jawa Timur ugi sinengguyung atas sing CTV Surabaya. Ingkang paling sisih tengen piyambak menika pun Klenteng Ijo mijil saking laladan Kitha Apel Malang Jawa Timur wonten Mbak Saja Sasmita Gapura Jaya Indonesia. Ingkang kalih menika mijil saking laladan Jawi Tengah leresipun menika saking Kecamatan Tawangsari Kabupaten Sukoharjo Solo Jawi Tengah wonten Mbak Devin Marta Christian. Sakti kula niki elek-elek menapa nggih bojo kula nek teng panggung. Niku nggih. Menika asmanipun Jajeng Erli Dava Kusuma, tebih saking wewengkon kita Medion Jawi Timur. Ingkang paling sisih kiwa piyambak menika saking Suramadu. Artis JTV Surabaya ada Mbak Mawar Cantika kalian kula piyambak pun bagusé Bagong. Sakewen lenggah pertamu kakung Semar Putri ngelenggono kathah kiranging samudayanipun anggen kawula ngaturaken langen suka samangke ingkang mulya kawula sakocatan satu mata lumutri samudra pangaksama ingkang kathah ing pasana wilising lelenggahan sinambi mirsani saha midhangetaken suka panglipur saking kadang-kadang Campursari Gapura Jaya. Morwakani lekasing sedya babaring carita kadang-kadang saking Campursari Gapura Jaya Indonesia. Pepeling salat dados ngedot tidak mungkar magrib lan isya jangkepe prayogane ditambah salat sunah sembrono iku perintah agama elingano ning donya mung sedela sabar lan asra sing kuwasa ing kemulan esok ungkah suwarga. Ada GJ Professional Audio Sound System Gapura Jaya Indonesia.
sholat sayyidi ngetoke tindak mungkar Maghrib lan nisa jangkeping prayogane ditambah sholat sunahe kata-kata sambar sari Gapura Jaya ning Mawar ning Erli kebarang Lengga ning Caca kebarang Nambok ning Dewa Kari ning ngawur nanti kok nenek nyine situ nggih Mas wirelessnya monitornya ditambah Mas nggih cek Dik cek alhamdulillah kena watukmu kena kebakaran nih mau lho iki jane iki opening apa obor-obor area ya dua obor-obor kuwi Mas sampai gak iso gaya ambekan ya nggih anu sesuk melih masange rada karep Mas sampai kobong pesane karepete kok iya ora dadi ngopo juragane iki duwe tinggo apa-ngopong anu kok cedhek geni kok lah iya nggone awake dhewe iki nek nyumet ngene iki kudune iki ya didelok ora nutupi kuping ya masa nek nyumet ngene iki malah itulah hebatnya wong Indonesia tuku mercon larang-larang pas disumet ya kupingnya ditutupi kudune kan ya dirungokne ngono iki lho pedahi ya apa ngono lho jane kaya nek kaya aku kan terahne ya wedi karo Mas aku ora wedi Dik gak iso ambekan Dik Anje Mbak Devin kemarin ngaturaken Sugirama mengucapkan selamat datang kepada hadirin Bapak Ibu tamu undangan yang berbahagia mewakili keluarga besar Bapak Sutrisno dan Ibu Ani mengucapkan banyak terima kasih untuk kehadiran dan doa restunya untuk Ananda tercinta Mas Catur Wisnu Wardana oh niki ajatipun anu to ketokan to ketokan ketokan gitu kitanan lah nek aku iki kesuwen kok Mas Anjir Mas Wisnu mana Mas Wisnu halo Mas Wisnu oh di depan anu sudah sembuh sini Mas nek sudah sembuh sini Mas ayo tak tekok rene Mas rene Mas sini Mas rene mumpung wis mari kok ya woi separae wis lha nek wis tok iki wis dijajal barang lambemu ki sunat dijajal kok bal-balan kok oh tak kira sunat kok dijajal ya ayo nama lengkap lah kok dhuwure sak MC-ne anjane MC-ne bogel kaya Mas Catur Wisnu Wardana Catur ki papat Wisnu ku dhuwur pemimpin Wardana iki piantune sumpah akeh duwite amin oh kae Wardana Wardana ayo Mas Catur iki sing arep ngucapne ya angel lho Dik nek umpama manten selamat menempuh hidup baru sunat selamat menikmati bentuk yang baru dhisik ora helman saiki helman Mas oh wis gak cekel polisi saiki berarti anti tilang Mas ibu-ibu sing roe guyu lho Bu jenengan niku napa kok malah hujan niku napa lucu Bu berarti kene anu berarti ya ora biasane ngene Pak karo ayo padha karo mbakne apa lho nek kula niku namung diceritani MC-ne anu niku pun kula nate duda ibu niku ngawur nggih Mas Wisnu sekarang sudah kelas berapa kelas 2 SMP ya SMP tambah semangat lagi sholatnya tambah semangat lagi sekolahnya mudah-mudahan tambah ringge cita-citanya mau jadi apa Mas Wisnu nek dadi bakong ki ra dadi cetha bakong aku saingane akeh lah aja nek dadi bakong ki ra lah cetha nyapa gak oleh biasane umume dadi guru ngene kan bojone siji lah nek kaya bakong aja bojone loro ngawur bojoku siji loro nang ndi tenane leh siji ning Surabaya siji ning Solo Dik lek padha ae Mas Mboten nggih cita-cita mau jadi apa Mas Wisnu pengusaha amin persiapan kon daftar somben Mas Wisnu mau bikin satu perusahaan amin mudah-mudahan dijabah oleh Allah minta lagu apa Mas Wisnu mau nyanyi sendiri mau duet dengan Mbak Devin mau dikeroyok sama penyanyi
Ayo. Wong wis sunat kok sik izin nih piye? Senengnya lagu apa? Senengnya lagu apa? Request aja. Ayo. Kok sing Jambu jalan alas. sing gerang iki lho. Oke. Sing Jambu alas cacake apa bapakne iki? Itu siapa Mas Wisnu? Oh, Om, iya paman. Ayo, paman yang minta Jambu alas dengan Mas Wisnu, Mbak Erli. Mas Wisnu kruyuken Dek rene Dek. Ayo sing sunat ya diajari kok ya. Ini Mas Wisnu jogetnya di tengah. Bapak Ibu masih repot ya? Oh, kok gampang, Bapak sih repot. Mas Wisnu di tengah. Kamu di tengah. Iya, Mbak Erli di sini. Jambet mono Mas, monggo dados. Delok apa? Kon niku lho lapo kok iso ngingok ngene iki lho lapo. Ngawur. Halo, cek. Umi Alfi bilang cek. Oke. Umi Alfi. Kamu ndak sakit? Ndak. Emang wis nganggo celana jin lho. Makane kok gak ketok anune. Sarungan kan biasanya kan arek gawe sarung. Sing lagi ya bahaya. Apa sih? Kelas berapa kamu sayang? Kelas 2 apa? SMP. SMP ya? Oh iya. Besok gede kalau cari bojo kayak kakak saja. Kok kakak sih? Kakak tua. Ya Allah. Umurmu ki 40 kok kakak iki lho. Kok 40 iki piye sih? Tante. Jangan dong. Terus. Jangan. Bebek. Kakak saja ya. Kakak. Panggil apa? Kakak. Pinter Manut lari utawa ya Allah. aja gelem bebek ngono. Kelas loro SMP ket sunat, Mas. Lah iya engko pas kene wis gedhe nggone kakak pas melorot. Kuwatir iku ya ngono. Kaya kresek diuntel-untel ya. Aja ngono to, aja ngono. Mas Wisnu karena sudah sembuh goyang. Goyang, Alas. ya. Dados. Monggo, Mas. Dokumentasinya Mas Wisnu. Kapur aja ya. Ada si Om, ayo paman. Paman, Bebe. Ayo Om, Monggo mana silakan, Omnya? Om. Ayo. Se. Paman Sigit. Monggo. Mas Sigit monggo, Mas Sigit. Kelingan manis SMP. Ramah keempun. Joget to, Le? Terus Kasih saja. kasih sayangke karep adikku pengen dadi bojone. Kamu Goyang Mas, sayang. tangannya begini Mas. Ini, Mas. Asik Mas. Ayo tangannya ke depan Mas. Sayangke wis duwe bojo. Anake aku wis mancun tresno. Yen aku ra kanggon melon. Kamu raja. Satu alas sekulite ireng sing tak kakan aku kasih seneng. Ada gula, ada semut, durung rondo aja dirambut. Masuk deh. Subaning batin yen kula jadi kawin. Aduh. Au. Dekadengan. Aduh. Ora bakal kudu ganti. Kedange lho. Joget apa? Joget to. Sumpah wis janji Au. arep sehidup semati. Seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni. Jambu alas dek manis rasane. Senajan jelas tak teni gelem. Sayange wis duwe bojo. Nanging aku wis mancun tresno. Terus rasane ngati
GJ Professional Audio Sound System. Alas kulite ijo sing tak gagas wis duwe bojo. Ada gula, ada semut, gurung rondo aja direbut. Goyang Supane ngebating yen kula badhe dikawin. Aduh deh. Nek gating ati ora bakal luru gati. Sokeno to. Sumpah janji arep sehidup semati. Seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni. Sokeno to. Jambu alame manis rasane senajan rasane rondo sayange wis duwe bojo yen aku ora kangen melu duwe. Arek iki gak ngefek belas. Ya gorong pengalaman kok ya. Ora apa-apane. Mosok ndelok bokong samene gawedene yo gak ketuju. Rumah sakmu kene. Ya sorry. Arek semene iki lho. Sawangane mek ngene, Dik. Lho, sing goyang ki jero. Gak. Asline iki meneng ae. Tapi sing bingung ngono. Lah ya. Sumpah yo. Adelok. Gis, gak katokan kabeh bisa. Kok iso? Baik, terima kasih Mas Catur ya. Terima kasih. Sik to. Hanya apa Urung lho? diapa-apane urung oleh apa-apa ae dhewe. Oh, gorong ta. Iso rek. Yo. Bisi ono pakmu, Pak. Berhubung aku mau kajoget, njaluk sangune, Pak. Pancet ae. Oer iki saya rek iki. Ya Allah. Iki. Waduh. Aku gak melo-melo. Dalem, Mbah. Akan dawuh, Pak. Mbah jare mbahmu be. Nggih. Prengose koyo Bang Roma. Tutup Rumah. brengos. Brengos cengkok. Jenggot. Beliau dari tepang asmane Bang Bang sopo Bang Roma? Pak Tri Kenting, Pak. Pak Tri Kenting. Pak Tri Kenting. Pak Tri Kenting. Tri. Niku Tri Kenting, kula Tri Kentung, Mas. Pakai Tri Kenting. Tri Kentong. Ya Allah. Lagi. Tri Kenting niku. Iki. Tri Kentung. Ya anu lagune nyuwun Kidung Wahyu Kala Seba. Alah. Anu kedus rek jarine rek. Kok yo roh lagune lek aku ki gak iso. Anu Pak Tris niki mengke nek mung sitok anu mesahaken nangis. Ayo digolekne kancane rek, rene rek. Bismillah. Ya Allah. Ora bubak-bubak kawan. Iya. Iki ra njeluk demit lho ya. Ora. Lah iki musike aja kaya ngono. Kok delok demit piye to? Iki ngusir demit malah kok. Mas. Dalem. Iki kan ngaiti 50 Nggih. muga-muga kok selanjutnya ana satu. Amin. Ditongane, Mas. Amin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ditongane sik. Bismillahirrahmanirrahim. Nyapo donga sak motok ini. Oke, Mas. Ojo ngono to rek. Kaburan Jaya Indonesia Kidung Wahyu Kala Seba. Dados
kira kene ndadi. Iya wong. Aja kuwatir. Lagune lho. DR Alah. DR li aja kuwatir ning ladan jalan raya Miyung wis to. Wis to. Engko anggere nek wis lekas anyak ora gelem bubar ning ngene iki. Oh iya bener. Ya aja kuwatir kok. Nggih. Matur sembah nuwun Pak. Tris Kenting. Nggih, Tris Kenting. Kula Matur sembah Tris nuwun. Kentung. Pamudatanipun kala wau Kidung Wahyu kala Sipa. Kidung Wahyu kala Sipa. Rong lagu lenggah pengayu. Terima kasih. Kasumanggaken siji kawarana mike. Ah, nggih. Oke, enek kleru ling gawa iki nggone kono kok ya. Nggih. Hadirin Bapak Ibu tamu undangan yang berbahagia, sekali lagi mengucapkan selamat datang. Terima kasih disampaikan untuk kehadiran dan doa restu untuk Ananda Catur Wisnu Wardana. Mewakili penyelenggara Bapak Sutrisno juga Ibu Ani, sekali lagi mengucapkan banyak terima kasih untuk kehadirannya. Mudah-mudahan Ananda Catur Wisnu Wardana setelah di kita nantinya selalu berbakti kepada kedua orang tua, berguna bagi nusa, bangsa dan agama tentunya. Amin. Amin. Allahumma amin. Barangkali dari hadirin Bapak Ibu ada yang berkenan untuk menyumbangkan suaranya, kami persilakan bersama dengan keluarga besar Campursari Gapura Jaya Surabaya, juga didukung oleh profesional audio sound system Gapura Jaya. Dari Lumpur Lapindo Sidoarjo, Lumpur Lapindo Sidoarjo. Yang satu dari Kota Malang, Ning Caca Mawar Cantika Gapura Jaya Indonesia. Pun Kang Mas Kapang melarang siramu wong ayu. Aja mudeng wis mudeng ora mudeng. Oke ning Caca ning Mawar. Kami persilahkan untuk menghibur hadirin Bapak Ibu tamu undangan keluarga besar Bapak Sutrisno dan Ibu Ani. Kalau tadi sudah dengan lagu Campursari, kak ini ya sesuai dengan genremu. Tentunya bersama Gapura Jaya Production. Ada Caca juga Mawar Cantika. Gitu Production. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Iki lah acara sunat toh Mas. Ya sunat ya. Lho, ya kudu kaya cacile ngono Oh ben iya. ngono lho. Buat adik yang di Khitan saya ucapkan tadi sudah diucapkan sama kakak ya, selamat memiliki bentuk baru ya Pak. Iya. Juga selamat membuka kado. Hadiahnya pasti banyak. Iya nek ono. Ono akeh. Amplopan. Saamplopane bareng. Ya, kira-kira yang ada di depan saya barangkali mau request lagu monggo nggih. Gapura Jaya di sini mempersembahkan Campursari juga dangdut. Boleh monggo. Bapak-bapak dengan all genre tentunya. Yang mau dangdut boleh, Campursari monggo, pop juga boleh. Boleh. Lagu anak-anak juga boleh. Boleh. Gapura Jaya, cendol dawetnya Indonesia.
salah satu ciri dari Gapura Jaya Indonesia. Iya, Raya. Remnya pakem. Oke, kali ini masih bersama dengan Ning Caca, juga ada Ning Mawar Santika di sini. Spesial untuk hadirin Bapak Ibu tamu undangan yang berbahagia. Kami mulai dari yang paling depan, mungkin ada yang berkenan untuk menyumbangkan suaranya, monggo dipersilahkan. Table 1 ya. Table berapa? Table 1. Table 1. Oke, sebelum nanti kita dari table per table kayaknya. Iya, mudah-mudahan tapi kayaknya. Mungkin bisa diawali dulu Bapak yang ada kumisnya tipis di sebelah sana. Ada kumisnya Sing tipis. duwe kumis sak Jawa Timur. Oke. Iya. Yang duduknya paling mojok di belakang. Dusel-dusel. Dusel. Monggo Dan, dipersilahkan. Ayo, yang mau menyumbangkan suaranya boleh, yang mau request saja juga boleh. Kalau ini ya cocok. Siap? Oke. Kali ini ada satu spesial dari penyanyi pun, mohon izin kepada penyanyi pun Bapak Kani. Bapak apa Mas ini Mas? Om. Bapak. Oh iya. Bapak Kani mohon izin dipersilahkan. Bapak Kani tidak berima kula nyanyi lagune dangdut campur sari Gapura Jaya yang berdiri Oke, satu lagu spesial untuk penyanyi Bapak Kani. Lagu ini apa Pak? Oh, Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Iki roh, anak loro iki roh. Oh, roh, ora apa-apa. Ayo, siap. Gubuk Asmara ning dados. Monggo Bapak. Terima kasih. Jih. Ini lagu Gubuk Asmara untuk teman saya Pak Tris Kenting. Oh, RW Pak Tris 5. Kenting. Pak Tris Kenting ingkang nyawer wau. Oh izin niku wau sampun DDP. Heeh. Ngono ta? Tes. Sakmene entenge jari bapake abot. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar Alingesem yen kae mutan lelampahan kang kawuri tresna tulus nadyan ingku Gubuk Asmara langsung yen liwat aku kelingan yen tak goleren nang jagat kabah tulisan warna abang tondo isih prawan jenenge Gubuk Asmara
bandalatan pokoson bot abote ke taman asmara upo kae nyimpen wati nganti besok ora bakal lali upo kae kebak cerita tengah wengi nganti gagat rino catetan sajroning ati datan lungkur saya merati aku kowe dadi garwa merga lereng nek kubur asmara Gapura Jaya. Dompetnya ra enak ae, Pak. Yo. Lho. liwat aku kelingan upo kae yen tanggo lereng neng cagak kabak tulisan warna abang tanda isih rawan jenenge krupuk asmara biyen kae tanggo andom tresno tanpa bandalatan pokoso bot abote ke taman asmara upo kae kabeh critani nganti besok ora bakal lali upo kae kabeh crita nganti gagat rino Sekedap ambekan riyen, Bapak. ambekan Tarik napas keluarga. Dipikir ket mau keambekan. Tarik napas keluarga. catatan Iya, susu. Katan luntur saya merati aku kowe dadi garwa merga leren nek kubur asmara Malih Bapak jenengan. Oh loro. jatahe kudu loro Ibarat sekil ngono kudu loro. Oh, lho niku mau napa pun jatah to? Kok Biasa. jatahe loro niku napa pun jatah to niku wau. Dalam Nah. Sesene urung. ya sewu Pak Heeh. podang kuning Pesisan kaya ani. Nek gak lali maneh. Napa, Pak? Kopi. Oh, tetek. HP neng HP Nggih. neng HP ono Nggih. Bapak panjenengan mau mergi dateng mergi wau kalih garwane napa dos pundi? Piyambakan napa kalih garwane?
Piyambakan. Tenang saja. Oh, berarti aman nggih. Aman, aman. Digoyang nggih aman. Aman, lancar, terkendali. Oh, begitu. Lek aman tok gak enak. Pokoknya jalali blonjone. Lah ya. Nggih. Iku mau wis ngomong jatah lho Mbak Caca. Lagune Podang Puning sesarengan Gapura Jaya. Esuk awan ning omahku ora krasa. Urungan anggolek sing tak sayang. Bukan goleki tekan goleki ora krasa esuk awan nganti wengi. Eman yen nganti nyayang. Kleang tak jawab mencok ning opan. Kunjangan Parine saka kadoan wong ngoceh dheweke ngalih bentokan. Aku monggo aja kasawan tambah manis. Tiba bunga yang kelakonnya kinjani. Ora bakal buka jiwang liyan. Podang antutup hati kepranan. Ora mendok hatiku sansaya tetro tasranani suntikatku
kuning agawe atiku Slereti ireng tak sawang tambah manise Tiba bunga ingkang kandhing sirane ora bakal atiku ora mendho atiku sanet saya ndodro tasranani sendika tulung Merdeka. merdeka. Iya. Terima kasih, Mbak. Matur sembah nuwun makani. Sembah nuwun. Ayo. Batuk ambekane kok, Bu.